panas kok wong ini ya. Oh, ini panas banget ya. Waduh. Panas. Mbok kono tuku wedang. Hah? Lah aku ora duit, Bol. Aku ki mau duit. 4.000. Walah, cah nomoran didit. Yo melak kowe. Nang ndi? Wis to. Ayo. Apa ya kok gagal iki? Aneh. Walah. Tak bocor barang lu. Alah. Sangko duit meneh iki. Nonton. Peta. Halo, mangsa. Hah? Angsa? Wah, iki lol tenan. Kae lu bencok. Mesti didit kae. Jek lu ayo. Wah, ya cocok iki. Yo. Stop. Kenapa to ta, Bol? Ta, sikat. Ya. Kowe jadi teracak. Nek duit aku ora duwe to ta. Wah, kowe nek malak sing tegas lho ta. Sangar. Yo. Kene dine. Duit. Duit apa to ta? Ora duwe yo aku ki duit. Wis. Aja ngapusi kowe. Ora. Gledak ayo ta? Gledak ta? Ayo. Apa to iki aja? Aja. Teneng yo. Aja. Lah iki apa? Alah. Itu garek kuwi yo ta. Lah, gua aku urut Aja tatai lho. yo, aja. Alah, Bol. Ibu-ibu ibal. Tata. Parete ta. Apa iki? Parete. Iki lho, Pak. Tata arep cebol, bagi-bagi duit. Hah? Bagi-bagi duit. Nggih, Pak. Sekali-sekali, Pak. Nah, ra yo ngono. Kene. Bol. Allah. Kene. Nah, pas banget. Duitnya tak silis iki. Bu, nambal ke ban iki lho. Ya kene, Dang. Ya. Alah, Pak. Wis kendang, iki duitnya tak jilis iki to. Mergo aku ora nggo duit. Iki banku bocor. Oke. Mun ya. Wis ya. Blok bocor. Iki gara-gara kowe kok, Cok. Ayo iki gara-gara kowe. Wah, aku salahke. Ayo tak polo kowe, tak yo. Parete. Parete. Apa? Madang apa kuwi? Iya, Pak, ngajari bencok joget poco-poco. Hah? Susah aku. Pak, tak ewangi kene, Pak. Ini Pak, tak ewangi teh. Ayo kita emang dorong, ayo. Tombok malahan. Wis tok. Sunggi wae, abot. Mau disungki, Pak? Heeh. Sakake banku to ya. Wah, Nggih, Pak. ayo.
Hah? Enteng. Tuh. Pak. Pak abot, Pak. Ayo karang setengah kental punjul ayo, Cok. Pak, waras sih, Pak. Kesel aku, Pak. Wah, cerak ono kae lor. Aduh, Mbak Mitra ayo. Aduh, abotan, Pak. Aduh. Mbak Mitra. Mbak Mitra. Lho, Pak. Iki motorku dhisikno. Lah kaya napa, Pak? Bocor iki mau. Mbuh kenapa? Wong nggih, Pak. Iya, iya. Nah. Wis ngono tak balik sik, Pak ya. Sel aku, ngelak barang ngeleh. Ya wis. Atur nuwun ya. Iya, Pak. Tapi ngene, Pak. Ya ya. Surat duit wae. Kehilangan duit. Nasib. Pun, Pak. Oke, siap. Berapa? 15.000, Pak. Oh ya. Nah, Duh, rano susu Pak. terus? Tambah angin wae ya. Ya ben pas. Ya, sekarang sah, sekarangmu. Ya, ya. Wes, nuwun ya. Iya, Pak. Balik sik. Derek iki. Sultanan, Mbak. Lale mbok benake gendang mburi ki do keserke mbok benake mesakno aku. Tak laran sik, Mbok, sultanan aku. Alah, kus dilope kok le tak saran barang ket mau nang omah kok. Yo, Mbok. Aduh. Nah, tok omah. Lah iya. Ini para bola ya. Siapa di Honda ya? Wes lah. Wah, pas banget. Ondoku ning ndi iki? Aduh. Piye iki aku lemedun iki? Weh. Sopo iki sing jipuk iki? Hei,
Helmi. Hei, Helmi. Ngajar iki sing jebok ndongku sapa iki? Helmi. Hei. Helmi. Helmi weh. Sik ta. Kaya ana wong celuk-celuk yo. Heeh, sapa ya? Kok suaranya sok kono ya? Ayo kono kuwi. Hei, Helmi. Helmi. Lah wingi ngopo cok nang kono kuwi? Tulungono aku. Aku ora iso medhun aku. Piye to? Iso munggah kok ora iso medhun. Mau anggondo. Ondoku ilang. Tulung. Syukur. Kapok. Tulung. Ale lulunge piye? Ah iya Piye yo? Catokon aku. Catok. Dhuwur je. Catok piye? Alah, piye iki? Yo wis kowe lompat tak catok. Yo, Siap tak? siap. 1 2. Weh, berapa weh? 3. Ah, parete get-geti. Wah, iya weh, Pak. Ha iki do apa? Iki lho nyatok bencok. Gak ya, Cok? Lah bencone dibal. Aduh, aku wis ning ngisor iki. Ha iki anggondo. Dadi catok. Telat, Pak. Aduh, aku wis tiba iki. Loro iki. Loro to, Pak. Waduh, wis gotong anggondo wae ta. Ayo. Ono-ono wae rumah aku doan iki. Ayo, angkat cepet. Aduh, tak apa aku. Iki. Balik. Aduh, tak apa iki. Kita bal. Wah, dibalik. Angkat cepet. Seta. Kan nanti. Nanti. Mana? Wes rono wae, Pak. Ayo, Pak. Rono wae. Nanti. Kita malah mumet aku. Weh. Piye, Dik? Ada di. Dono ta? Yo, waduh. Paling action. Wah, wene. Cek.